Eucharistia, haleluya, haleluya. Apa-apa. Shalom Bapak Ibu. Halo. Sugeng enjang Pradoto ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng mangibadah lan ugi dumateng para tamu ing ngaturaken sugeng rawuh sugeng mangibadah. Kok pilih para sederek wonten betahaken katerangan bab peladosan saged tepang rembag kalian Pradoto sak bibaripun pangibadah wonten konsistori. Para bapak saha ibu ingkang kinasih, sumangga kita cawis mangibadah ing dinten menika enjang menika wonten ing masa Advent ingkang kaping sekawan. Para sedherek katuran jumeneng. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing patunggalipun Gusti ing sak tengahing kawontenan gesang ingkang boten kumathok, jiwa kita asring ngraosaken kamomotan lan garing boten namung setata kajasmanen nanging ugi satata batos. Kita ngantu-antu rawuhipun Gusti Allah ingkang ngrembakaken malih daya gesang ingkang awit lamat-lamat. Kados dene sangsam ngorong maring lepen ingkang lumintu toyanipun, mekaten ugi manahipun tiyang pitados ingkang kangen dumateng Gusti Allah sang ketuking gesang. Winengku ing raos kangen menika sumangga kita sowan marang ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi kita panggah ing kapitadosan satemah pengajeng-ajeng kita dumateng Gusti Allah boten muspra. Sumangga kita miwiti pangibadah menika kanthi ngulukaken jabur Mazmur 92 pada 6 kanthi sesautan. Duh nyawaku yo kene kok tumungkul lan ngolang-aling ana ing jeroku. Ngarep-arep marang Allah awit panjenengane bakal dak puji. Panjenengane kang dadi pitulunganku lan Allahku. Kita luhuraken asmanipun Gusti Allah sang juru pitulung kita. Kanthi KPJ 929 pada 1 lan 3 sira sumyako.
Sumangga kita murwakani pangibadah Minggu Advent ingkang kaping sekawan dipingaken bilih. Pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit bumi lan sak isinipun. So ingkang setya netepi prasetyane kawilujengan ingkang sampun kababaraken. Amin. Tentram rayu saking Gusti Yesus Kristus Sang Mesih ingkang badhe rawuh nunggila ing panjenengan. Wonten ing panjenengan ugi. Atetales panglengono dene kita menika manungsa ingkang sarwa winates lan ringkih boten kuagang jingleng mangsa ngajeng kanthi gumato. Nanging ing satengahing karingkian menika kita kaengetaken bab sipun Gusti Allah ingkang boten kendel kemawon. Kanthi kuwaos katresnanipun panjenenganipun rawuh manunggil saha nganti. Boten namung mirsani saking tebih nanging sayektosipun rawuh lumebet ing jagat kita. Panjenenganipun manjalma miyos winengku karingkian rawuh ing papan lelimengan lan samuning donya. Dinten menika ing Minggu Advent ingkang kaping sekawan kita ngrayakaken pancasan gumato inggih menika Gusti Allah nunggil kalian kita. Ing satengahing kawontenan ingkang mriyatosaken kita mboten piyambak. Winengku ing panandang wonten pepanggihan nengsemaken lan ing satengahing lampah gesang ingkang awrat kalair kakiatan atetales pangajeng-ajeng wonten ing Sang Kristus. Sumangga nyawisaken manah muri mahargya rawuh panjenenganipun Sang Immanuel Gusti Allah ingkang nunggil kalian kita. Namung Sang Kristus dados pangajeng-ajeng kita ing satengahing lelimengan menapa dene pajar ing sak kawa mekaten ugi rahayu. Sumangga kita ngrepekaken kidung pamuji Sang Kristus piandel. Sang Kristus kang saturu wektu ing pajakan dosa punjet lesang ingkang teguh beken kesang sang dosa situs menang tanah menang gaya
setianya dan tetapi berita nunggiling swadi terbangun sahabat lagi berkolong kami janji bersama kami wapakah ibadah pinaman yoto. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita nyawanaken diri kita kanthi andhap asring manah ing ngarsanipun Gusti. Lan ngakeni bilih kita asring boten kemumen sumindhe dumateng Sang Kristus injih etuking pengajeng-ajeng lan karahayon kita. Kita ening sawetawis. Duh Gusti ingkang Maha Tresna, kawula ngakeni dene asring boten sumindhe sawetahipun dumateng paduka. Winengku raos kuwatos lan nemahi pacupaning gesang kawula asring ngandelaken diri kawula piyambak yang sanes kepara kegiataning jagat menika. Sumindhe dumateng paduka sang etuking gesang sejati. Kawula wawas sanes perkawis wigati. Ngajeng-kajeng kawula wiwit lamat-lamat nuju ical. Nalika kawontenan boten sami kelayan pikajeng kawula. Lan kampil nutup mripat ing bab pagaran katresnan paduka ingkang tansah kababar ing sauruting gesang kawula. Karsa paduka ngapunteni kawula. Paduka karsa neguhaken kapitadosan kawula murid panggah pitados dene paduka mboten badhe nilaraken kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, kawula nyuwun welas asih saha pangapuntening sedaya dosa panrah kawula. Amin. Nampenono warta sih rahmat saking Gusti ingkang kapendhet saking kitab Yeremia 3:3 ayat 11 dumugi 16. Pangandikane Sang Yehuwa mangkene,
Lah bakal tumeka ing mangsane anggoning sun bakal nuhoni prasetya kang sun paringake marang tedhat turune Israel lan Yehuda. Ing wektu lan ing mangsa iku ingsun bakal nuhake trubusing keadilan tumrap Daud kang bakal nindakake keadilan lan kabeneran ana ing negara. Ing wektu iku Yehuda bakal linular dan Yerusalem uripe bakal tentrem. Lan kelawan jeneng iki iku bakal padha sinebut Sang Yewah iku keadilan kita. Makaten sing rahmat saking Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Sesarengan kita lumebet ing pandonga kula dherekaken. Duh Pangeran Yehuwa Allah ingkang nguasih ben momirah. Sowan sembah bekti kawula Duh Gusti. Katambiya dados kurban pamuji syukur ing ngarsa patuko ingkang semaken. Sawetahipun sang kawula estu kawula pasrahaken wonten ing pangreh patuko. Duh Gusti ing kalodhangan injing ingkang kepaing berkah. Sesarengan prayat kadang petunggilan. Nggih kawula sami asumya asukurna. Njawe rawuh patuko ingkang sestu perlu kangge nebus dosa-dosa kawula. Karsa patuko nguweni kawula setunggal fokus tunggal ingkang sak mangke sestu ngorok dateng toya lepen patuko tuwi patuko legani temah sang kawula pinangge seger lan yang kangge nglangkungi samukawis perkawis ing gesah. Gusti Pangeran Yewah kawula badhe mirengaken sabda patuko pikan nalar manah kawula supados sabda menika nglangkungi telenging batus nanjalari wontenipun ewa-ewaning gesang kawula dinten pengajeng manah kawula pikir kau, tindak tanduk kau, laras kelayan karso patuko. Kawula badhe mirengaken Gusti piyambak ingkang ndika. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Wawasan kepisan kapetik saking Yesaya 7 ayat 12 dumugi 16.
Yesaya 7 ayat 11 dumugi 16. Sang Yehuwa nglajengaken pangandikane marang Sang Prabu Akas. Mengkene, sira nyuwuna sawijining pratandha marang Sang Yehuwa Gusti Allah ira. Senadyan iku saka ing jagating wong mati kang ana ing ngisor dhewe utawa saka ing panggonan kang dhuwur dhewe, ana kang ing aluhur. Nanging unjuke Sang Prabu Akas, kawula mboten purun nyuwun, kawula mboten purun nyobi dhumateng Sang Yehuwa. Nabi Yesaya nuli matur, "Duh tedhakipun Sang Prabu Dawud, mugi sami kersa midhangetaken. Menapa dereng sekap panjenengan dalem sami damel sayahipun tiyang, ngantos panjenengan dalem ugi damel sayahipun Gusti Allah kawula. Awit saking menika Pangeran piyambak ingkang badhe paring pratandha dhumateng panjenengan dalem. Lah Sang Kinyo badhe ngarbini saha badhe mbabar putra kakung sarta badhe ngasmakaken putranipun wau Immanuel. Panjenenganipun badhe dahar kaniling susu, tuwin maben ngantos saged nampik ingkang awon saha milih ingkang sae. Awit saderengipun putra wau saged nampik ingkang awon tuwin milih ingkang sae, negari ingkang ratunipun kekalih panjenengan dalem ajri menika badhe katelar suwung." Mangaten sabdanipun Gusti. Sabdanipun Gusti kita tanggapi sesarengan, kita waos sesautan Jabur Mazmur 18 ayat kepisan dumugi 7 kalajengaken ayat 17 dumugi 19. Kanggo lurah pasinden lagune kaya kidung, kembang babung, paseksene Asaf Mazmur. Duh juru pangenipun Bani Israel, mugi kersa midhangetaken. Wonten ing ngajengipun Efraim kalian Benyamin tuwin Manasye. Duh Allah, kawula mugi sami paduka pulihaken. Duh Yehuwa, Gusti Allahipun ingkang sarwa dumadi. Umat paduka sami paduka tedhani roti tumatesing Nuh. Kawula sami paduka dadosaken rerebatinipun para tangga tepalih. Widipun sampun sami dipun besmeni lan dipun tegori. Paduka mugi kersa ngreksa dhateng para tiyang ingkang wonten ing sisih tengen paduka. Kawula sami boten badhe nyreweng saking paduka. Waosan kaping kalih kapetik saking Rum bab 1 ayatipun 1 dumugi 7. Rum bab 1 ayatipun 1 dumugi 7. Salam. Saka Paulus abdine Sang Kristus Yesus kang katimbalan dadi rasul, kapiji nggelarake Injile Gusti Allah kang sadurunge wis kaprasetyakake lumantar para nabine ana ing kitab-kitab suci.
bab Kang Putra kang dumados saka tedhake Sang Prabu Daud mungguh ing daging lan miturut rohing kasucen kang kayekten ana ing wungune saka ing antarane wong mati manawa panjenengane iku putrane Gusti Allah kang kuwaos yaiku Gusti Yesus Kristus Gusti kita. Kalawan lumantar panjenengane aku padha oleh sih rahmat sarta kalenggahan rasul. Kadhawuhan nuntun marang kabeh bangsa supaya padha pracaya lan bangun turut marang asmane. Kowe uga padha klebu ing antarane wong-wong mau. Kowe kang wis padha katimbalan dadi kagungane Sang Kristus marga sake para sedulur kang manggon ing kutha Rom. Iya para kekasih Gusti Allah kang katimbalan lan kadadekake suci. Sih rahmat ana ing kowe kabeh lan tentrem rahayu saka Gusti Allah Rama kita lan saka Gusti Yesus Kristus. Makaten pangandikanipun Gusti. Sesarengan kita badhe mirengaken Injilipun Gusti Yesus Kristus saking Injil Matius tunggal ayat 18 dumugi ingkang 20. Ana dene miyose Gusti Yesus Kristus iku sejarahe mangkene. Nalika Maryam kang iku lagi pacangan karo Yusuf, sadurunge tunggal sapaturut tinemu wis ngandhek merga saka Sang Roh Suci. Sarene Yusuf bojone iku wong mursid sarta ora gelem mirangake Maryam ana ing ngarepe wong akeh. Mulane sumedya medhot pepacangane kanthi sideman. Nanging bareng lagi duwe gagasan mangkono iku tumuli ana malaikating pangeran ngatingali sajroning pangimpen dawuhe, "Hei Yusuf, tedhake Daud, aja sumelang anggonmu ngepek Maryam dadi bojomu. Awit putra kang kapeputake iku merga saka Roh Suci. Sarta Maryam bakal babar putra kakung, iku namakno Yesus. Awit iya iku kang bakal ngluwari bangsane saka ing dosane. Bab iku anggone kelakon supaya kayektenono apa kang kapangandikake dening pangeran lumantar nabi manggene. Lah sangkenya bakal nggarbini sarta babar putra kakung kang asmane bakal sinebut Immanuel, tegese Gusti Allah nunggil kelawan kita." Yusuf satangine turu banjur ngestokake kaya kang didhawuhake dening malaikating pangeran, Maryam dipek bojo nanging ora diwori turu nganti tumekane wis babar putra kang banjur dinamake Yesus. Mekaten pangandikanipun Gusti Yesus Kristus ingkang rayu injih menika tiyang ingkang ngiringaken pangandikanipun Gusti lan dipun katosaken. Maranatha. Amin. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Shalom Bapak Ibu, para saudara. Terus pundi kabaripun sae bingah Advent kaping sekawan. Sami bingah mboten Bapak Ibu? Arep Natalan kok padha le jawab aras-arasen. Bingah Bapak Ibu? Nah, berkah nggih.
Minggu Advent kaping sekawan menika jejer khotbah namung Gusti pengajeng-ajeng kula. Saderengipun kita ngraos-raosaken jejer khotbah menika monggo kita mirsani video. Sudah siap belum Mbak Linda? Sudah siap. Ya, bisa disetel Mbak Linda? It's okay, it's okay. Ora mudeng bahasane apa ngoten nggih Bapak Ibu sing sepuh-sepuh. Apa sih pendetane muter video mudeng ora? Kayak sing nyetel we pendetane ya ora karuan mudeng basa Inggris kan ngoten nggih. Video kalau wau wonten nami Jane Matskenski utawi kawentar kanthi jejer nami ing pagelaran Naik Bird. Jane Mawestri Anem sakti meraipun umur 30 ingkang remeng sanget bab musik ngripta lagu-lagu atetales pengalaman gesangipun piyambak ingkang boten gampil dipun lampahi. Jane nate dipun ancas dokter kanker ingkang sampun nyebar dhateng ati, hepar, paru-paru lan balung pengkeran tulang belakang. Miturut dokter wekdal anggenipun nglajengaken gesang watawis 0%. Nanging ngeramaken sanget Jane boten semplah lan boten nglokro. Piyambakipun meratelaken sabibaripun kula wau nyanyi dipun omong kelayan sinten kula jenenge MC apa pembawa nggih. Lajeng kalimat Jane ingkang remenaken 2% dudu 0%. 2% iku sih nugroho asale saka Gusti. Lan 2% iku wis cukup kanggo ndarepeni pengajap lan mbacokake urip. Boten lajeng angsluk ing samudra raos semplah tanpa pengajeng-ajeng. Jane lajeng ngripta lagu ingkang kanyanyakaken ing panggung agung Amerika's Got Talent kanthi irah-irahan It's Okay. Ora masalah. Ora masalah. Diomong kari 2%, ora masalah. Ora masalah. Diomongake masalah, ora masalah. Ora masalah. It's okay. Satunggaling lagu nyariosaken raos sakit kejalan lumrah nanging saged jenggelek tangi kemale. Sasampunipun nyanyiaken lagu kasebat Jane suka paseksi kapitadosanipun. Kalimat terakhir Jane kalau wau Bapak Ibu, kita mboten kedah nenggo gesang sae nembe saged seneng utawi bahagia. Gak perlu nunggu hidup ini tampak baik baru kita bahagia. Ing kahanan menapa kemawon kita saged bahagia. Menapa malih kita bahagia margi Gusti badhe rawuh. Sebatanipun Naik Bird. Kula padosi ing Google menika sami kalian jejer Naik Tingale. Naik Tingale. Manuk ngoceh ing wayah wengi. Naik Tingale. Jeneng manuk menika nate dados judul lagu ingkang dipun cipta dening komposer dunia Yani. Bapak Ibu yang suka lagu klasik, kalau malam kadang saya nyetel Yani Bapak Ibu. Istri mesti senang Yani. Apalagi lagu Nek Tingale. Wah, dirasake ning
bengi kuwi rasane nyenengke. Semah menika mesti sanjang. Nek bengi yo mbok nyetel sing kaya ngene iki lho, Pak. Nggih kadang kula sok nyetel Yani, sok nyetel kitaro. Ning yo sok nyetel dangdutan bengi-bengi. Ini ku sing kadang damel semah menika kesuh. Bengi-bengi nyetel dangdutan. Grupuki kuping. Nek tingale nek bert menika manuk ingkang ngoceh ing wanci siang lan ratri. Jen kalawatipun sebat naik bert ing wayah ratri, ing wayah dalu, sang saya sae ngocehi. Kawentar manuk ingkang ngoceh ing wanci sepi. Dalu menawi naik bert menika ing kutha, ing swasana kutha ingkang bising, ingkang rame, naik bert menika ngisi kanthi swara ingkang merdu lan sae. Saya rame kawontenan, naik tingale saya ngoceh kanthi swara sae lan merdu. Swasana rame lan grubeki kuping. Swara sing elek-elek ning kiwa tengen dipun gantos kanthi swara naik bert, naik tingale ingkang swaranipun menika sae lan merdu. Bengi-bengi pancen enake ngrungokke swara ocehan perkutut kan nggih Bapak Ibu. Wah, iki sing duwe kutut mung Mbah Tarso. Bengi kuwi enake ngrungokke kutut. Manuk robin. Manuk bulbul. Nek angger ngrungokke bojo lagi ngoceh, wah. Bubar. Merdu ora, gawe rame, gawe bising. Ati ora kepenak. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, Injil menika nyariosaken tokoh ingkang asring tampil ing drama-drama Natal. Yusuf menika tiyang jaler ingkang katepang sae lan mursid. Keng menapa kasebat sae lan mursid amargi Yusuf menika tansah ngugemi peranatan agami, adat istiadat Yahudi saestu dipun lampahi. Wingi teng pacangan Mbak Lia niku sempat kula angkat. Yusuf menika kasebat mursid menika duwe adat lan adab. Adat menika kabiasan-kabiasan sing apik kuwi sing dilakoni. Adab menika ngajeni wong tuwa. Yusuf menika adat apik, adabe yo apik. Di wong apik yo mursid. Sae lan mursid amargi ketinggal sangat Bapak. Yusuf kuwi ora seneng mirang-mirangke wong liya. Ora seneng ngelek-ngelek wong liya. Arep ning mburi, arep ning ngarep ya padha. Yusuf kuwi atine resik. Ora seneng ngelek-ngelek wong. Apa maneh wong sing gawe pegeling ati. Kitab suci menika nyerat Yusuf menika boten purun ngirang-ngirangaken Maryam. Agek pacangan lho kok wis meteng. Lah sing demek sapa? Wah aku wong lanang. Diremehke. Isin to aku.
isin karo tangga karo wong tuaku. Engko nek wong tuaku takon piye to sop lemu golek jodoh kok ya isin-isini. Sapa wonge sing gelem dilarani atine, Bapak? Pegel atine, pegel. Nglarake banget Bu Maryam. Aku tenanan le njogo dene Maryam kok aku krungu meteng. Lara tenan ati. Nyoro manungsa lara ati sedih lan getun. Kados-kados kasaenanipun menika kawales ngawon. Ibarat air susu dibalas air buah kurang apa. Nek gelem ngomong niku Yusuf ngomong. Kurang apa apik. Leku njogo kaya. Ning kok walesane kaya ngene. Duh, piye to Gusti? Urip kok kaya ngene. Kan ngoten nggih, Bapak Ibu. Aku wis nglakoni sing apik, tak lakoni sing apik, kabeh ya wis apik. Dene sing kedadian kok malah kaya ngene to Gusti. Pangajeng-ajeng kita menika geseh kelayan kanyatan. Sinten sing mboten pegel? Lah aku ki ngarep-arep ning apik. Sing apik tak lakoni, wis to. Ning kenyataane kok dadi wit. Gawe pegel ati, nglarake ati. Wah, sinten? Nyoro manungsa. Jenengan kuat boten Bapak Ibu? Nek kaya Yusuf. Bapak-bapak. Kuat boten? Sinten ingkang terima Bapak Ibu dipun damel kantos mekaten. Kula kinten kita sedaya badhe nesu muring-muring titenono ngesuk. Besok ketemu wong pirang-pirang tak lehke kowe. Kan nggih? Iya lho. Ora iso ngelehke, kok tak dongake elek kowe. Iya lho. Ora cukup tak dongake elek, nek ora iso bales tak omong sing elek. Tak omong. Nesu pengen bales, dongake wong liya cilaka lan susah. Gitu. Ora kok malah ndongake apik, ndongake elek gitu. Makanya Gusti Yesus dawuh, dongakno mungsuhmu, mergone kuwi sing paling angel gitu. Nate Bapak Ibu persekutuan doa ndongake wong sing nglarani panjenengan? Ora. Dongane mesti Gusti kula nyuwun berkah. Berkah sing apik-apik Gusti. Nek perlu wong sing gawe ra tak senengi, gawe sing elek, gawe sing gawene ala kae, cilaka wae. Aku sing apik. Ya dah wis menungso. Kuwi jenenge menungso nggih Bapak Ibu. Iku menungso. Menungso menika kados mekaten. Nek wis dilarani pengene bales. Nek wis dilarani pengene ndongake sing elek. Ora gelem nglakoni sing apik. Mula Yusuf dipun tepang lare jaler tiang jaler ingkang mursid. Kuwi wong mursid. Wong mursid diapa-apake ya ora bales. Dielek-elek, digawe pegel atine. Yusuf ning kitab suci wis diterangake. Ora gelem mirangke Maryam. Nadyan dilarani, Yusuf ora pengen bales. Mursid. Nek wong Kristen diomong sithik le bales ewonan kecap, ngoten gitu. Ngoceh pirang-pirang. Nah, kuwi tanda tanya.
Kuwi Kristen apa dudu kan ngoten nggih. Mursid apa ora? Kan ngoten nggih Bapak Ibu. Mursid tandane kados ngoten. Yusuf menika mursid. Sae. Ora pengen bales. Ora pengen ngremehke wong liya, ora pengen nyepeleke wong liya, ora pengen ngrendahke wong liya, ora pengen mirang-mirangke wong liya. Atine larane disimpen dhewek Bapak Ibu. Yusuf. Margi sairan mursidipun menika Yusuf kapiji dening Gusti Allah dados abdi kangge rawuhipun Gusti Yesus. Gusti Allah menika nek pun miji abdi ora bakal keliru Bapak. Leres mboten Bapak? Kula lan panjenengan dipilih dadi wong Kristen Gusti ora salah. Gusti ora salah pilih. Sebab napa? Ing gesang kita wonten ingkang sae. Ya mung sok kala-kala ana peteng nggih to Bapak Ibu. Sok kala-kala ana masalah ya ora apa-apa. Kamanungsa ning bali mrakoban. Nindakake sing apik maneh. Gusti nek pun milih ora kliru. Kae wong apik, kae wong mursid tak pilih dadi abdi ngancani Maryam nganti tekane anakku kang tak tresnani. Yusuf nyoro manungsa tentu mboten saged nampi kanyatan ingkang boten sae menika. Kitab suci menika meratelaken Yusuf gagas-gagas tak pikir-pikir. Enake piye ya? Pedhot wae apa ya? Lho gitu. Wow, Bapak Ibu. Kitab suci nerangaken Yusuf gagas mikir. Pedhot wae ya. Neng aja nganti mirangke Maryam. Lagi gagas, lagi mikir. Nembe kawedal dadi pepinginan Bapak. Penginku tak pedhot. Penginku pisah wae. Penginku ngene. Penginku ngono. Pirang-pirang pengin ngoten nggih Bapak Ibu lagi ndek pikiran kaya ngono. Dereng kawentaraken, dereng dipun umumaken, dereng dipun aturaken dhateng tiyang sepuh, dhateng tangga tepale. Nek Maryam kuwi wis mirang-mirangke aku. Dereng dipun umumaken. Nembe ing batos digagas, dipikir-pikir. Jebul Bapak Ibu. Pikiranipun Yusuf nyele saking rancanganipun Gusti Allah. Beda karep kalian karso. Karepipun Yusuf benten kalian karsanipun Allah Sang Rama. Salebeting gagas Yusuf keturun malaikating Allah ngrawuhi ngendikani supados Yusuf nampi Maryam. Yusuf dipun paringi ngertos ing kandhutanipun Maryam menika saking Sang Roh Suci. Injih badhe njangkepi menapa ingkang para nabi sampun pecah. Bilih wontenipun pawestri ingkang badhe ngandhut putra ingkang sakmangke badhe dados raja ingkang maringi tentrem rahayu.
Bapak Ibu para sedherek ingkang kula tresnani, kadang kita menika langkung remen mireng swara tiyang sanes ketimbang suwantenipun kitab suci. Bener napa bener? Bener ya. Gagasan-gagasan kita, rencana kita, kepinginan kita menika asringipun nyele saking kersanipun Gusti. Kita anggap leres pikiran kita anggap bener kepinginan kita. Yektosipun cengkah. Awit ingkang kita pikir, ingkang kita pingini menika cengkah lan sedaya menika awon ing ngarsanipun Gusti. Boten ora pas. Ini kula mendet rapot Bapak Ibu sesuai dengan arahan Mbak Arum. Mandat. Ayah ambil rapot gitu ya Mbak Arum. Saya ambil rapot Tania. Ngantri wong biasanya ibu rapot niku kan ngantri. Wonten bapak lan ibu mendet rapot lajeng ngobrol kalian wali kelas. Kula mireng saking wingking sami, Bu, anak saya di kelas peringkat berapa? Nilainya berapa? Giliran kula majeng kula amung tanglet dateng wali kelas. Nyun sewu Bu, anak kula Tania sae mboten ing sekolah. Gurune rada kaget. Dibukake biji ora dideleng. Kula mung takon, anak kula Tania teng sekolah sae napa? Biji sae nanti kangge ngukur. Nanging menika mboten saged kangge patokan ngukur lari. Awit saben anak menika kaparingan kasagedan kanugrahan benten-benten. Talenta anak-anak itu beda-beda yang nggak bisa diukur dengan nilai. Itu meraping kula anak apik bae kula tiyang sepuh. Nah, buah jatuh tidak jauh dari pedagangnya. Tidak jauh dari pohon. Ukuran nilai mboten saged. Mila nate kanca-kancanipun Nadine nika tanglet, "Pak, nilai saya gimana?" Apalah arti sebuah nilai. Mboten nganggep rendah nilai. Kanggene kula ada yang lebih penting dari sebuah nilai. Baik mursyid penilaian lebih baik untuk anak-anak kita mboten saged ngukur bijine dene kae elek-elek kabeh. Masa depane engko ngisuk lak madesu, aja nganti jeksa ni bocah. Malah bocah kaya kowe ngisuk arep dadi apa? Aja nganti jeksani, Bu. Gusti Allah kuwi. Asih. Dateng anak-anak kita. Anak-anak kita menika duwe kepinteran, hikmat, talenta yang luar biasa. Biarkan mereka berkembang dengan wong tua ora perlu nuntut biji kudu 10-10 orang karuan. Wong sing rapote apik, nilainya apik, kelakuane apik. Donya niki wis ngke contoh. Pirang-pirang titel
Sing korupsi ya wong pinter-pinter, ngoten lho. Wit TK sekolah, wit SD sekolah, SMA sekolah, sarjana, S2, S3, pirang-pirang tahun sekolah, ning nyatane kelakuane malah gawe sin. Gitu Bapak Ibu. Apik nih ukuran. Kita ngajengaken anak-anak kita sae duwe adat lan adab. Oh, anak-anakku kebiasaane apik. Oh, wis iso ndonga dhewek. Oh, wis iso ngerti sing apik dhewek. Oh, anakku wis iso natani kasur dhewek. Adat. Oh, duwe adab. Nek ketemu guru, ketemu wong tua, ketemu dulur, ngaji hormat. Adab. Apik. Ojo nganti bocah Kristen wis kelakuane elek, ketemu wong tua, kelakuane malah wani. Kan ngaten nggih Bapak Ibu. Sapa wong tua sing ora lara ah? Sae menika ingkang kula suwun dhateng wali kelas. Saderengipun menika ugi anak kula dikta Bapak Ibu teng grup keluarga. Grup kok isine wong papat. Jan, anak kula nek gawe grup niku anan. Grup isine mung bapake, ibune, dikta Tania, di wong papat. Ora ning liyane. Anak kula niku pradu. Pah, uang buat kuliah itu kemarin habis. Lah itu banyak yang minta, suruh beliin ini, sana suruh ini dan itu, ya habis. Aku paling gak suka kalau kayak gini. Ini lo radul warna-warna, wadine melu nimpali, ibune ngoceh. Jenenge ibu nggih ngoceh. Pungkasan kula namung sanjak teng anak kula dikta. Papa itu pengen kamu mandiri. Kalau papa titip uang buat kamu, kamu putuskan sendiri. Kalau kamu tahu teman kamu lapar, belum dapat uang dari orang tuanya karena luar Jawa, beri dia makan. Nek kowe ngerti simbahmu nonomu kuwi njaluk ndok. Nek kowe duwe. Papa cuma mau bilang, berusahalah mandiri memutuskan apa yang baik. Ojo sithik-sithik takon wong tuwa. Piye dadi apik? Ngene iki apik apa ora? Kamu sudah dewasa, putuskan sendiri. Mana yang baik? Kalau kamu lakukan yang baik, lakukan dengan ikhlas. Papa ora tahu ngajari kowe medit. Cukup anak lo ora wani nimpali loro-loro. Mutusaken sailan botenipun menika kemandirian kita Bapak Ibu. Aku pengen dadi wong apik. Aku pengen dadi ngene. Aku kepengen nglakoni ngene. Iku putusan kita yang boten perlu taken dateng tiyang sanes. Boten perlu gumantung kalian tiyang sanes. Menawi kita mangertos pundi ingkang sae menika ingkang kita lampahi. Ya Roman. Aja nganti garep nglakoni apik wae wedi karo bojo. Kan ngoten nggih? Wedi karo wong liya, wedi nek dianggep bedani lan sanesipun. Digagas-gagas tasih kathah tiyang Kristen ingkang dereng saged mandiri kangge mutusaken
dados tiyang sae lan mursa. Kadya Yusuf saged mutusaken ingkang sae lan sararas kaliyan rancanganipun Gusti. Boten kepeksa, tansah ikhlas kelampahi, tuwin saged nresnani Maria. Kanthi mekaten Yusuf saged nglewati kawontenan tuwin karameaning gesang kanthi mana tetep pinga seneng lan semangat. Boten wonten raos semplah lan loro. Yusuf menika dados naik ingkang ngoceh merdu lan sae ing tengah karameaning gesang. Suarane penak dirungu, suarane gawe tentreming ati. Menika Yusuf anggenipun ngoceh kados dene naik. Pitadosa tiyang mursid lan saestu mboten badhe wirang lan kapiran bangun. Awit wonten Gusti Allah ingkang tansah nyareng. Kanyataning gesang ingkang ribet, ingkang rame lan boten ngepenakaken boten badhe damel kita semplah lan loro. Kita badhe saestu saged nampi kadya menapa kemawon kanyataning gesang menika. Kanyatan gesang menika kita tampi, kita rengkuh. Arep penak, arep ora penak, apik ora apik, nyenengke ora nyenengke kita rengkuh. Garep lara, garep sehat, kita rengkuh. Ing kanyatan menika kita pitados. Ing kanyatan menika wonten Gusti Allah ingkang nyarengi. Kita badhe dados naik tingali utawi naik ingkang tansah ngoceh lan seneng ing sadengah kahanan. Swara ingkang merdu lan sae kapireng sanes swara gibah, swara ingkang awon, swara sing mung akeh gresulane kan ngono nggih. Garep Natalan ngoceh. Mus ngono ngocehmu utuk, buat duit, kurang. Suarane ajeg wae. Biyen ngono saiki ngene. Dadi wong Kristen kok yo ajeg. Le ngoceh kuwi lho. Dirungokke enak ora? Suarane ajeg ora apik kados-kados kita mboten saged dados tiyang Kristen ingkang sae. Dados no Natal menika sae benten kalian ingkang wingi. Dos pundi caranipun? Dipun ewahi anggenipun kula lan panjenengan gagas lan mikir. Menawi anggenipun gagas lan mikiripun nyelek, Natal ajeg ora ana bedane. Ya nampane berkah ya. Sithik wae kan ngoten nggih. Pikirane wis nyelek, pikirane benceng, pikirane ora lurus, pikirane ora ikhlas. Cobi dipun ewahi manah lan pikiripun. Aja mung mikir butuh lan senenge dhewek. Mikir apa sing dikersake Gusti kanggo Natalan iki. Mesti Natal dadi beda rasane. Natal dadi berkah. Natalan kan setahun pisan gitu Bapak Ibu. Tahun pisan. Garep Natalan. Le ngoceh. Nun sewu kula sibuk. Nun sewu kula repot. Nun sewu butuh kula kata. Nun sewu, nuwun sewu. Le ngoceh pirang. Ojo sibuk repot rame bab urusan kadonyan. Natal saged dados berkah kangge kita. Dadosno
Natal tahun ini kenangan awet sakit kemawon kita mboten badhe Natalan ki malih tahun ngajeng. Sinten ingkang mangertos? Umur Gusti ingkang kuwasa. Natal menika dadosno kenangan ingkang sae. Aja mung sibuk urusan duit, urusan liyane. Suarane rame ora apik. Aja mung sibuk ngurusi urusan ingkang boten perlu. Le ngoceh dikurangi. Nek ngoceh apik ora apa. Le nek ngoceh ora apik dikurangi. Nek iso diilangi. Monggo Natal kita cawisaken kanthi swara merdu lan sae. Hari terakhir latihan paduan suara ya Mbak Arum. Hari terakhir. Oh besok. Monggo. Warga Bubarjo jare arep paduan suara. Sinten malih datang. Aku pengen nyanyi Pak Pendeta. Ning suaraku ora merdu. Wis ora sakakean swara. Sing penting apik lan merdu. Apik saka ndi Pak Pendeta? Atine sing apik. Le nyanyi aja gagas. Disenengi wong apa ora? Butuh dialem apa ora? Atine sing apik. Ayo paduan suarane. Le nyanyi suarane sing merdu lan sing apik. Temah swara pepujen Natal menika badhe katampi dening Gusti Allah. Pitados Natal tahun menika estu dados berkah ingkang badhe ngewahi gesang kita saya sae. Dadya naik ing dalu sucinipun Gusti. Amin. Kita ning saudawis. Sesarengan umatipun Gusti Allah ing sauruting wekdal. Sumangga kita pratelakaken lan kita teguhaken malih ingkang kita pitadosi. Sesarengan kita ngucapaken pengaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotake dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun buku malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng sumengko dhateng swarga, binarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta weradin inggih patunggalanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Ngaturaken pandonga sahabat kula dherekaken. Duh Allah Rama sesembahan kawula matur nuwun. Sagedna kawula nyawisaken riyadi Natal kanthi swara ingkang kapireng sae lan merdu. Nglangkungi samukawis perkawis ingkang tumanduk ing gesang kawula. Badya wontenipun sesakit, kekirangan, dan kahanan-kahanan ingkang boten ngepenakaken nanging manah kawula kadya dene Yusuf. Pikir kawula kadya dene Yusuf tansah sumende dhateng paduka. Temah gesang kawula sesunamuk ngandu-antu inggih berkahing paduka. Nglangkungi saking samukawis perkawis. Gusti tansah wonten ing kanyataning gesang kawula sami. Badhe kawula minangka tiyang sepuh menapa dene para laré
Sagedna kawula nampi sedaya kawontenaning gesang menika lan nyobi babar kasainan tuwin katresnan ingkang nyata ing tengahing pagesangan, ing tengahing brayat pasamuan, menapa dene ing tengahing gesang bebrayanan agung. Kanthi mekaten swara kawula kapireng merdu lan sae. Margi pratingkah kawula, tutur kawula, pikir kawula tansah salaras kelayan patuko. Kanthi mekaten ing taun menika Natal estu-estu ndatengaken berkah nyewahi gesang kawula lan bekta kawula kangge nyambut taun ngajeng menika kanthi kegiatan lan pengandel berkah ingkang ageng ingkang badhe nyarengi lampah kawula. Kanyatan menapa kemawon badhe kawula tampeni, kawula adepi dan kawula saged nglewati Gusti ingkang mitulungi. Gusti paringana berkah kangge gereja-gereja ingkang sami nyawisaken kriyati Natal niki pasaman patuko ing mriku. Sagedna anggenipun ngriyatinaken Natal kanthi manah ingkang laras leres. Ini mekaten Natal dados berkah kangge sakiwa tengen, dados berkah kangge masyarakat, dados berkah kangge tiyang sanes. Sagedna gereja-gereja kangge tangan ingkang tumelur nulungi, tangan ingkang purun ngedum rejeki lan berkah kangge sedherek ingkang kekiraman. Temah Natal dados kapingan kangge sederek-sederek kawula sanes. Natal boten namung kangge kawula, Natal kangge sedaya titah. Natal berkahing jagat. Gusti kawula ndedonga kangge bangsa lan negari kawula, Gusti tansah berkah. Dados para mining bangsa inggih pemimpin ingkang sae sembodo sumbut tingkah lakunipun, sumbut anggenipun damel putusan-putusan namung kangge kasainan kemajenganing bangsa. Gusti kawula tansah ndedonga kangge para mining kawula ingkang tumindak awon, tumindak ingkang boten leres. Gusti karsa paring pangapunten. Sagedna ingkang nyelih dados leres lurus iman. Kawula tansah ndedonga kangge tiyang sepuh kawula ingkang jempon, ingkang ringkih, ingkang tentunipun margi kawontenan winates boten saged nyambut nyawisaken manah kadiyatine kawula ingkang wonten ing mriki. Ing griya ngraosaken sepi suwung. Gusti rawuh kangge tiyang sepuh kawula, jebati tiyang sepuh kawula dadosna Natal menika cukup bingah kangge tiyang sepuh kawula ingkang jembar. Ibu Rustiman, Ibu Subarjo, Ibu Sutiyitno, dan tiyang sepuh kawula sanesipun monggo Gusti duweni dadosna kawula brayat ingkang anggadhahi kawelasan katresnan ingkang ugi badhe ngamping-ngampingi tiyang sepuh kawula ngraosaken berkah patuko. Gusti kawula masrahaken riyadi Natal taun menika ingkang badhe kelampah. Pasamuan patuko sagedna sami guyub saged ngrengsengaken riyadi Natal menika kanthi menapa ingkang dipun gadahi. Wekdal, pikir, tenaga dadosna pisungsung wetah kagem patuko kangge kado Natal patuko. Mugi kanthi mekaten pasamuan suweng saya kaberkahan pisan. Gusti kawula mitayakaken anak putu kawula sami ingkang tasih sekolah ingkang ing pawiyatan andhap ngantos dumugi ingkang luhur paring ana pinter, bijaksana, asih dhateng patuko. Gusti kawula
Lan sedaya menapa ingkang dipun petahaken Gusti ingkang jangkep, ingkang nyambut damel ugi patuko berkahi, ingkang emah-emah patuko berkahi, ingkang tasih nenggo cuduk Gusti paringi margi. Sedaya namung kawula suwunaken berkah saking patuko Gusti menika ingkang saged kawula unjukaken. Kawula nglengkono kathah kekirangan kawula. Tasih kathah ingkang badhe kawula suwun nyara pribadi Gusti nguningani Roh Suci ingkang kepareng bekta panyuwunan kawula nyara pribadi konjuk ing ngarsa patuko ing ngalu. Korining langit tinarbuka numrahaken berkah dhateng kawula sedaya. Wonten ing Gusti Yesus kawula tutu. Amin. Saking pangibadah menika lan tetep setya ngugemi prasetyanipun Gusti. Kita pitados dumateng Kristus ingkang langkung sadenah pangertosan sampun rawuh saha nunggil kaliyan kita. Prasetya manunggilipun Gusti boten namung pangajeng-ajeng nanging kababar nyata ing gesang uripan. Nampenana berkahing Pangeran. Sing Gusti tansah ngandi lan selamat tansah ngayomi astanipun Gusti ngrangkuh ing sudara mereka becahya tresnanya